Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jamaah musola Al-Ikhlas. Begini. Jamaah musola. Kelot. Jamaah musola Al-Ikhlas Kelot Selatan ya. Taman Kelot Selatan. Oh, Taman Kelot Selatan Semarang yang saya hormati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam hari ini kita bisa berkumpul kembali di musola ini untuk ngaji bersama-sama, ngoten nggih. Gandeng ini sudah mau memasuki bulan Ramadan. Niki ngajine sing terkait kalih babagan poso mawon nggih. Nah, sing wingi nika ngajine ngaji tasawuf sing wingi nika. Kitabe Mauidhatul Mukminin. Niki kula beto kitabe Irsyadus Sari. Sing damel niku Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Jenengan tepang mboten Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari? Nate mireng? Sing ngedeke Jamiah Nahdlatul Ulama niku Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ini ditulis pada saat masih pada zaman penjajahan. Jadi kalih kula jenengan beda. Jadi beliau pada zaman penjajahan masih bisa membuat karya berupa kitab-kitab, salah satunya ini yang saya bawa ini. Ya, kadang kita di zaman merdeka wis pokoke garek melu tok ngoten mawon nggih. Mboten sah damel kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mugi-mugi pengajian ini bawa berkah dumateng kula jenengan sedaya. Sak anak turun. Amin. Tansah pinaringan urip mulya donya akhirat. Putra putrine dados putra putri ingkang soleh solehah. Uripe dalan, uripe genah sesuai dengan syariat Gusti Allah. Muga-muga ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong iman kabeh nang ngendi wae niku kutiba diwajibke, ditulis, di absen siji-siji dening Gusti Allah melalui malaikat. Diwajibke kanggo apa? Kanggo nglakoni poso nang bulan Ramadan. Jadi menurute ngendikane kiai niku kula niku nak kutiba niku diwajibke, berarti ditulis, di absen siji-siji. Jadi nak ora tidak hadir yo konangan, tidak poso yo konangan. Jadi kutiba itu dikutip, ditulis satu-satu. Boten ditulis secara rombongan warga kampung Taman Kelot Selatan puasa semuanya, boten ngoten. Jadi per nama kutiba niku. Alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa ini juga diwajibkan kepada orang-orang sebelum zamannya Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Puasanya orang-orang dulu jenengan ngerti napa mboten tata carane? Tata cara puasa orang-orang sebelum Kanjeng Nabi jenengan pirsa napa mboten? Mboten. Kula nggih mboten ngertos. Jadi kita sebagai orang Islam hanya diminta percaya bahwa dulu juga ada kewajiban puasa. Tapi tata caranya puasanya orang-orang dulu bagaimana, kita tidak diharuskan untuk tahu. Ngoten nggih? Kita hanya diwajibkan tahu tata caranya puasa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ngoten. Nah, dengan puasa ini diharapkan kita menjadi orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang kuat hatinya dalam rangka menjalankan perintah Gusti Allah, menjauhi larangan Gusti Allah. Orang-orang yang kuat hatinya dalam rangka berupaya senantiasa mendekat sampai dekat banget kepada Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan saya sampun cedhak banget marang Gusti Allah napa dereng? Dereng. Sudah dekat banget sama Gusti Allah atau belum? Sampun. Lah, muga-muga sampun nggih. Sampun. Cirine dekat banget karo Gusti Allah niku nak ndonga karo Gusti Allah niku endang dikabulke. Mboten nganggo wektu suwe. Niku salah satu ciri-ciri orang yang dekat banget sama Gusti Allah. Jenengan nak ndonga terkabule dangu napa seketika? Dangu. Dangu, berarti karo Gusti Allah tesih cedhak napa sampun cedhak napa tesih radi adoh? Ya, radi adoh. Jadi ngoten niku. Ciri orang yang dekat banget sama Gusti Allah niku kalau berdoa segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam waktu yang dekat. Jadi ngoten niku. Contohnya Mbah Kiai Haji Hasan Munadi. Pernah dengar? Yang dimakamkan di Nyatnyono niku lho. Yang dimakamkan di Nyatnyono, Ungaran. Ngopo kok dijenengi Nyatnyono? Nyatnyono niku basa Jawa, bahasa Arabe kun fayakun. Suatu saat beliau berdoa, tidak lama doanya langsung dikabulkan. Yo di Nyatnyono itu. Tapi waktu itu namanya belum Nyatnyono kampung itu. Akhirnya kampung itu dinamai Nyatnyono. Nembe menyat langsung ono, maksudnya ngoten niku. Jadi Mbah Kiai Hasan Munadi waktu itu ada berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, seketika itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat nalika kampung itu dinamai Nyatnyono, nembe menyat langsung ono niku nak nggon bahasa Arab ya kun fayakun. Dadi ngoten niku. Iku orang-orang hambane Gusti Allah yang sudah dekat banget sama Allah Subhanahu wa taala. Karena kita itu belum sedekat mereka-mereka, belum sedekat beliau-beliau terhadap Allah Subhanahu wa taala, ya beruntung banget kalau kita menjadi pengikut-pengikutnya para ulama niku. Ngoten nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di bulan Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an. Fungsinya sebagai petunjuk bagi umat manusia, petunjuk dalam menjalani hidup, petunjuk dalam menjalankan ibadah secara benar, petunjuk dalam menjalankan hubungan antara sesama manusia, petunjuk agar hidup kita dekat banget sama Allah Subhanahu wa taala. Namanya petunjuk hidup, kalau kita gunakan, insya Allah hidup kita ini akan senantiasa benar, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibaratnya sekarang ini jenengan Google Map ngertos nggih? Ngertos apa mboten? Ngertos. Jadi kita kalau jalan-jalan jauh belum pernah tahu, itu sekarang kan zamannya pakai HP ya, itu pakai Google Map. Lah, orang pakai Google Map tapi tidak mau mengikuti petunjuk di situ, kira-kira keblason apa mboten? Orang belum tahu Jakarta, pergi ke Jakarta, tidak mau tanya kepada orang yang sudah tahu Jakarta. Kira-kira sampai Jakarta napa mboten? Mboten. Kesasar napa mboten? Kesasar. Sama orang bekerja tidak mau membaca petunjuk pekerjaan yang harus dilakukan. Kira-kira pekerjaannya bisa dilakukan dengan baik atau mboten? Mboten. Ulangi, orang bekerja ada petunjuk kerja, tapi petunjuknya tidak pernah dibaca. Kira-kira hasil pekerjaannya bagus atau jelek? Jelek. Jelek. Sama juga Allah menurunkan Al-Quran, fungsinya adalah hudal linnas, menjadi petunjuk bagi umat manusia dalam rangka mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau petunjuknya dipahami dan dibaca dan dipahami, hidup kita akan benar atau mboten? Benar. Mesti benar. Ibadah kita benar napa mboten? Benar. Benar. Uripe mulya napa mboten? Mulya-mulya tenan. Kalau petunjuk itu kita baca, kita pahami, kita lakukan, sudah pasti hidup kita senantiasa akan di jalan yang benar dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Niku fungsinya Al-Qur'an diturunkan pada bulan Ramadan, fungsinya adalah sebagai hudal linnas. Hudal linnas artinya apa, Ibu-ibu? Ayo, Ibu-ibu, hudal linnas fungsinya apa mau? Fungsinya Al-Qur'an kanggo petunjuk marang menungso, petunjuk supaya anggone urip niku senantiasa nong dalan sing bener, bener nong ngarsane Gusti Allah, ya bener nong ngarsane para menungso. Dadi ngoten. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Selain itu, Al-Qur'an itu fungsinya sebagai penjelas. Mana yang haram jelas, mana yang halal juga jelas. Yang halal boleh dimakan, kalau pekerjaan boleh dilakukan, yang haram harus ditinggalkan. Kalau makanan ya tidak boleh dimakan, kalau pekerjaan tidak boleh dijadikan sebagai pekerjaan. Niku wa bayyinatin niku wonten niku. Al-Quran diturunkan tujuannya sebagai penjelasan mana yang haram, mana yang halal. Yang haram jelas haram, yang halal jelas halal. Yang halal selamanya halal, yang haram selamanya haram. Kecuali ada kaidah syariat yang diperbolehkan. Tapi secara hukum dasar, yang halal selamanya halal, yang haram selamanya haram. Jadi ngoten niku. Hal ini pernah dialami oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani pada saat beliau menempuh jalan hidup beribadah pada Allah Subhanahu wa Taala dan posisinya sudah, makomnya sudah dekat banget sama Allah Subhanahu wa Taala. Saat itu beliau mengalami kejadian yang sangat hebat. Ada suara, sumbernya tidak jelas, mengatakan pada Syekh Abdul Qadir Jailani, "Syekh Abdul Qadir Jailani, engkau ini sekarang sudah dekat banget sama Allah Subhanahu wa Taala. Maka mulai saat ini abahtu lakal haramun. Saya menghalalkan semua yang pernah saya haramkan." Ada suara seperti itu. Lah, Syekh Abdul Qadir Jailani dengan pitulungan Allah Subhanahu wa Taala, dengan ilmunya juga, akhirnya bisa mencerna. Ini tidak mungkin, mosok Gusti Allah berubah-ubah. Mosok Gusti Allah fatwane mencla-mencle. Dulu haram, mosok sekarang halal. Jadi seperti itu. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani mendapatkan suara, Syekh Abdul Qadir Jailani, "Sekarang semua yang pernah saya haramkan menjadi halal bagimu." Lah, mendengar itu Syekh Abdul Qadir Jailani mencerna, kemudian menyimpulkan ini pasti sumbernya adalah setan. Yang berkata ini pasti adalah setan. Akhirnya dilempari batu oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Sumber suara yang berkata seperti itu. "Kamu pasti adalah setan. Pergilah kamu dari tempat ini." Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan seperti itu. Semua adalah karena ridhonya Allah Subhanahu wa Taala, karena pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Yang halal selamanya halal, yang haram selamanya haram. Misalnya mencuri, halal apa haram? Nggih, selamanya haram loh. Lah, ngoten niku. Nasi, dahar nasi, halal apa haram? Haram yo, halal. Berarti dahar nasi selamanya halal. Nikah halal apa haram? Halal, selamanya nikah yo halal. Zina halal apa haram? Haram, berarti selamanya zina haram. Ngoten masih. Jadi wa bayyinatin minal huda wal furqan, sebagai penjelas antara yang halal maupun yang haram. Yang haram selamanya haram, yang halal selamanya halal. Nanti ngoten niku. وبينات من الهدى والفرقان. والفرقان artinya sebagai pembeda, pembeda antara umat yang satu dengan umat yang lain. Kalau Islam kitabnya nopo? Ya Al-Qur'an, ngoten niku lho. Jadi semua aturannya orang Islam sumbernya adalah Al-Qur'an. Orang Islam tidak boleh mengambil sumber hukum melalui sumber hukum dari kitab Injil. Misalnya ngoten niku. Iki maksudnya pembeda ngoten niku. Umat Islam kitabnya Al-Qur'an. Ora ono kitab orang Islam kitabnya Injil niku nggih mboten angsal. Kitab Injil biarlah digunakan oleh orang Kristen, masih ngoten niku. Orang Islam selamanya sampai kiamat kitabnya adalah Al-Qur'an. Maksudnya ngoten, sebagai pembeda niku ngoten niku. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Di dalam ayat ini, maka barang siapa di antara kamu yang menemui, menjumpai bulan Ramadan, maka berpuasalah. Niki nggih berlaku selamanya. Siapapun orang Islam dewasa yang sudah balig bertemu bulan Ramadan harus puasa. Perintah ini berlaku untuk selamanya, kecuali ada halangan yang dibenarkan menurut syariat agama Islam. Bukan kok tahun 2020 diwajibkan puasa, terus 2023 diskon, itu boten. Paham nggih? Tahun 2022 orang Islam wajib puasa. Tahun 2023 wajib napa mboten? Tahun 2024 seterusnya. Lah, maksudnya ngoten niku. Jadi sekali halal ya selamanya halal, sekali wajib ya selamanya wajib. Maksudnya ngoten niku. Jadi fungsinya Al-Quran petunjuk bagi umat manusia itu seperti itu. Maka setiap bulan Ramadan umat Islam yang sudah balig semuanya wajib berpuasa, kecuali sakit, kecuali sedang dalam bepergian yang memenuhi kaidah syarat, kaidah syariat untuk tidak puasa. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Kecuali orang-orang yang sakit, orang-orang yang tua dan sudah tidak mungkin berpuasa, orang yang bepergian jauh itu boleh tidak berpuasa. Namun harus mengganti, yang masih kuat puasa mengganti dengan puasa, yang sama sekali sudah tidak kuat berpuasa mengganti dengan fidyah. Ngoten mesti. Puasa yang ditinggalkan 3 hari gantinya juga 3 hari. Puasa yang ditinggalkan 5 hari gantinya 5 hari. فعدة من أيام أخر masih ngoten niku. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Gusti Allah nurunke Al-Qur'an kanggo menungso supaya menungso uripe saya gampang, boten dadi angel. Baleni, Gusti Allah menurunkan Al-Quran untuk umat manusia, khususnya untuk umat Islam, agar dengan Al-Quran itu manusia hidupnya menjadi mudah, bukan menjadi sulit. Jadi ngoten niku. Maka siapapun yang dekat dengan Al-Quran, sering membaca Al-Quran, suka mengamalkan isinya Al-Quran, sudah pasti hidupnya akan mengalami hidup yang mudah. Senantiasa dimudahkan Gusti Allah, diridhoni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, kalau ada orang yang hidupnya serba sulit, niki jangan-jangan masih jauh dari Al-Qur'an. Tapi mboten kena nunjuk kono-kono lho ya. Gak boleh nunjuk sana-sana. Kalau kita hidupnya sulit, jangan-jangan kita ini masih jauh dari bimbingan Al-Qur'an. Ngoten lho, nunjuke kudu teng mriki. Dulu pas awal ngaji pertama, Saya kan pernah bilang gini toh, ayo ngaji bareng-bareng. Ngajine teng pundi? Lah, teng mriki toh, di sini. Di sini ku nang atine dhewe dhewe. Boten perlu nunjuk nang kono kono. Tidak perlu nunjuk di sana sana. Yang di sana diajak. Syukur mau, boten mau nggih besok diajak lagi. Kalau diajak mau ya alhamdulillah, kalau diajak dereng kerso, jenengan boten kena mutung. Besok diajak lagi. Ngoten nggih? Kula tak minum riyin nggih. Nggih. Ya. Monggo, monggo. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah nyiptake menungso diparingi petunjuk rupane Al-Qur'an niku tujuane supaya menungso uripe gampang, supaya menungso uripe genah, supaya menungso uripe senantiasa nang jalane Gusti Allah. Tekan nang akhirat mlebu nang surgane Gusti Allah. Wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah ki belas mboten nate ngersake supaya hambane niku urip rekoso, niku mboten. Berarti nek ana wong urip rekoso, kira-kira sing kurang niku menungsone napa Gusti Allah sing kurang? Menungso. Nggih, menungsone sing kurang. Ya iso wae, iso uga kurang anggone nyedah marang nggone Gusti Allah. Iso uga kurang anggone nyedak dumateng para ulama, para kiai. Mergone ulama kiai niku ditugasi dening Gusti Allah kanggo ngenal-ngenalke ilmune Gusti Allah. Dadi ngoten niku. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilul iddata, supaya sira kabeh nyampurnake wilangan. Maksud napa? Poso Ramadan sebulan napa setengah bulan? Sebulan. Lah, sebulan niku upayakan sempurna, full poso kabeh. Mboten dikurang-kurangi. Kalau sebulan pas dinane 29, posone nggih 29. Kalau pas dinane 30 hari, puasane ya 30 hari. Niku walitukmilul iddata, sempurnakanlah bilangan itu. Maksudnya hitungan dalam bulan Ramadan itu ada berapa? Niku disempurnakan poso kabeh mulai hari pertama sampai hari terakhir. Mboten kok posone nang tanggal 1 karo tanggal terakhir, mboten. Tanggal 1 sampai tanggal terakhir poso kabeh. Walitukabirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sakjroning poso sira kabeh akeh-akeh padha ngagungno Gusti Allah melalui zikir, melalui maos kalimat takbir ya kena, melalui maos kalimat subhanallah ya kena, melalui kalimat alhamdulillah ya kena, melalui kalimat la ilaha illallah ya kena, melalui tadarus Al-Qur'an ya kena, melalui salat bengi ya kena. Sing eman-eman niku bulan poso wis teka ora diisi kanggo ngibadah marang nggone Gusti Allah. Ngoten lho. Jelas napa mboten? Rugi banget kanggo wong sing nemoni bulan puasa tapi ora diisi kanggo ngibadah marang nggone Gusti Allah. Rugi maneh nemoni bulan puasa ya agamane Islam tapi posone ora sempurna. Enten ngoten niku? Enten. Teng Semarang ki ana. Semarang bagian pundi? Muga-muga wulan ngarep sing maune mboten do poso, wulan ngarep saged do poso nggih. Didongake mawon, muga-muga sing wingi posone dereng komplit, wulan ngajeng posone saged komplit. Ngoten nggih? Teng Semarang nggih enten to sing mboten do poso niku? Didongake mawon nggih. Ampun jenengan krutuki, mboten kena. Didongake mawon supaya angsal hidayah saking Gusti Allah, saged jalani poso kanthi komplit. Dawuh Gusti Allah ngono, posone kon komplit to. Dawuh niku lho, walitukmilul iddata. Sempurnakno hitungan bulane poso niku. Artinya posone ya sempurnakno. Wala'allakum tashkurun, supaya sira kabeh senantiasa dadi wong sing padha syukur marang gone Gusti Allah. Jenengan enten kabar bulan poso badhe dugi, seneng napa mboten? Mungkin dodolane kalong mungkin. Bulan poso mau datang, rasane ati seneng napa mboten? Saestu. Alhamdulillah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge seneng datangnya biqudumi syahri Ramadana, man faraha biqudumi syahri Ramadana haramallahu lahu, Allah mengharamkan dia untuk masuk neraka. Jadi seperti itu. Kalau hadisnya mboten apa lho. Siapapun sing atine duwe rasa seneng tatkalane bulan Ramadan mau datang, niku Allah bakal mengharamkan orang tersebut masuk neraka. Seneng tapi ya poso lho ya. Engko seneng tok terus ora poso beda urusane niku. Dadi ya seneng. Dadi bulan poso mau datang itu senengnya siapa? Ya seneng, begitu bulan poso datang ya poso, mesti ngoten. Bapak Ibu semuanya yang saya hormati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali ke materi kemarin yang saya sampaikan tentang kalimat tauhid. Pertama, la ilaha illallah. Nomor loro, la ilaha illa hu. Nomor telu, la ilaha illa anta. Nomor papat, la ilaha illa ana. Niku artinya padha kabeh. Artinya padha kabeh, tapi menunjukkan makomnya orang terhadap Allah niku beda beda. Kedekatane menungso marang Gusti Allah niku beda beda. Nak Kanjeng Nabi marang Gusti Allah cedhak banget napa mboten? Cedhak banget. Para sahabat cedhak banget napa mboten? Para wali-wali cedhak banget napa mboten? Tapi paling cedhak kangge Kanjeng Nabi to. Saya mriki ya cedhak, tapi karo Kanjeng Nabi rak ya ngisore, ngoten to. Jadi niku nunjuke kedudukane menungso, makome menungso marang gone Gusti Allah niku beda beda. Lah, teng agama Islam niku nggih carane wong sinau niku ana beda beda, ana tingkatane. Dadi nek nang Islam niku ana jenenge syariat, hakikat, makrifat, thariqat. Kuwalik napa mboten nggih? Balik. Syariat, thariqat, hakikat, makrifat, kita ngoten. Iku dalam belajar ngoten niku wonten tingkat syariat. Nate mireng? Wonten tingkat thariqat, wonten tingkat hakikat, wonten tingkat makrifat. Dalan ya ana ngono, ana jalan umum. Jalan umum niku sarik jenenge. Pokoknya motor entuk lewat, mobil entuk lewat, pejalan kaki entuk lewat. Napa wae entuk lewat niku jenenge sarik, syariat, jalan umum. Asline jalane nggih gedhe, tapi kanggo mlakune banter napa alon? Alon. Alon. Di jalan umum niku mlayu 100 saged napa mboten? Ya iso, tapi ya angel nggih. Wong ana sepeda, ana pejalan kaki, ada mobil, ada truk pasir, ada ngoten niku semua masuk niku syariat. Lah, jalan khusus maneh niku jenenge thariqat. Thariqat niku jalan tol. Pokoknya mobil itu lewat, roda 4 ya boleh lewat, roda 20 ya boleh lewat. Jalan tol niku lho. Mlayune jalane banter napa alon? Banter. Sepeda motor angsal lewat mriku mboten? Sepeda ontel? Mboten. Mboten. Ana maneh jalan sing khusus banget. Napa cobi? Hah? Ya kereta niku lho. Kereta niku sing boleh lewat situ nggih sinten? Sepur. Sepur, ra nggih kereta tok to. Nggih. Mobil lewat rel mboten nyabrang lho ya. Lewat sepanjang rel angsal napa mboten? Mboten saged. Sepeda motor? Mboten. Makane kereta niku mlayune buanter. Apa maneh kereta cepat niku buantere sakpol niku. Niku jalan khusus. Ana maneh jalan khusus. Napa niku? Nggih pesawat niku lho. Liyane pesawat lewat mriku saged. Kereta lewat udara saged. Mobil lewat udara. Sing iso ra nggo kereta tok lho. Pesawat. Lah niku jenenge jalan-jalan khusus sing ngoten niku. Nah, tenggen agama Islam niku nggih wonten tingkatan-tingkatan dalam belajar agama, nggih ngoten niku. Ada yang baru di tingkat syariat, ada yang sampun menuju teng thariqah. Lah, ulama-ulama thariqah niku napa wonten? Wonten. Sing ngajari sinten? Nggih sumbere saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngoten niku, nak wonten Al-Qur'an didhawuhake bismillahirrahmanirrahim. Nerake nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, kurang bener. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina Ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha. Uzkurullaha dzikran katsira. Ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Jadi Gusti Allah dawuh supaya wong beriman iku padha zikir sak akeh-akehe. Terus wasabbihuhu padha ngagungno marang Gusti Allah utawa maca tasbih bukrata wa asila, esuk-esuk utawa sore-sore. Nah, gurune kula ngendika, termasuk guru-guru thariqah niku, bukrata wa asila, mulai esuk tekan sore, mulai sore tekan esuk. Berarti sedilu napa suwi? Suwi. Mulai esuk tekan sore, nah wis ngantuk ya leren. Mulai sore tekan esuk padha maca tasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nate. Lah, guyu kabeh. Esuk tekan sore. Ora pedhot. Sore tekan esuk. Nak esuk tok. Nate nggih? Pernah ya? Sore tok. Esuk tekan sore. Ya masih tujuan teng thariqah ngoten niku. Ya supaya wong niku saged dzikir dalam jumlah sebanyak mungkin. Jenengan nak habis sholat maghrib, sholat isya, sholat wajib niku ra nggih diajak dzikir to? Subhanallah ping pinten? 33. 33. Berarti kalau ayat niki dereng pas niku. Pun bener, memang wonten dawuhe 33 niku. Wonten hadise. Tapi nggen Qur'ane ket esuk tekan sore niku. Nah, dicocoke kali ayat sing wasabbihuhu bukrata wa asila, 33 pun cocok napa dereng? Dereng nggih. Numpang waktu 5 waktu. Nah, Numpang waktu 5 waktu. Dadi ngoten niku. Ba'da maghrib tasbih ping pinten? Ping 33, umume ping 33. Alhamdulillah ping pinten? 33. 33. Takbir ping pinten? 3. Nah, 33. Niku nggih pun leres. Lah, niku umume wong. Jadi kanggo wong umum, wong syariat niku pun pas, pun bener. Tapi nggon Al-Qur'an dawuhe kok ket esuk tekan sore, ket sore tekan esuk. Lah, makanya niki marang oleh guru-guru thoriqoh, sumbere saka Kanjeng Nabi niku diajari zikir sing ping akeh banget. Dadi ngoten niku. Dadi teng syariat, teng thoriqoh niku ajarane iki ajaran zikir. Bedone nak teng syariat niku jumlahe biasane luwih sithik, nak teng thoriqoh niku jumlahe luwih akeh. Nak teng syariat niku kudu lungguh sakwene bar salat, nak teng thoriqoh niku supaya wong niku saged dzikir eling marang Gusti Allah sak bibare salat utawa di luar salat adoh. Bar salat ya dzikir, mengko ndelalah karo mlaku nang pasar ya ijek iso dzikir, ngoten niku lho. Niku latihane teng thoriqoh sama guru-guru thoriqoh diajari ngoten niku. Dadi thoriqoh niku nggih ajaran Islam, sumbere saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, kalau orang umum langsung diajari zikir ping 1000, kira-kira saya seneng napa mlayu niku? Wong umum langsung diajari zikir ping 1000 misale, mlayu napa seneng banget niku? Lah, mlayu. Lah, kan ngoten niku. Makane thoriqoh niku diajarke kanggo wong-wong sing boten umum. Lah, wong-wong sing umum jalani ping 33 angsal napa mboten? Angsal, ngoten lho maksude. Zikir ping 33 nggih angsal, syukur-syukur iso ditingkatke. Lah, biasane yang meningkatkan niku ngajine kalih ulama-ulama thoriqoh niku. Teng mriku diajari zikir ping 1000, 10.000, bahkan terus menerus niku teng mriku. Akhire mengke diajari zikir tanpa hitungan, saakeh-akeh. Dadi ngoten niku. Dadi ajaran thoriqoh niku sumbere nggih saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun nyono, ampun nyono elek, thoriqoh ki sumbere saka sapa? Karangane ulama mboten. Ora ana ulama ngarang dhewe iki, ora ana. Semua sumbere saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya menungso senantiasa saged cedhak banget marang gone Gusti Allah. Uripe senantiasa tansah eling marang gone Gusti Allah. Baleni sing la ilaha illallah niku menunjukkan menungso percaya Gusti Allah ana. Niku wajib. Persoalan paham napa mboten dalile hujahe niku ora harus, tidak wajib. Tapi selama orang percaya bahwa Allah itu ada, imannya pun sah. Paham ya? La ilaha illahu niku menunjukkan wong wis mulai paham sifat-sifatnya Gusti Allah. Carane nak kon jelaske nggih mulai mudeng. Gusti Allah Maha Mendengar niku pripun pun mulai mudeng. Gusti Allah Maha Pencipta, alasane pripun, jelaske pripun niku pun mulai mudeng. La ilaha illa anta niku menunjukkan wong niku pun kaya-kaya adep-adepan marang gone Gusti Allah melalui salat. Jadi salatnya kusuk banget, seolah-olah madhep marang Gusti Allah, seolah-olah ditunggoni Gusti Allah. Jenengan nak misalnya riyen tesih nom, waktu kerja ditunggoni bose, kerjane semangat banget apa mboten? Umume wong bekerja di situ ada bos yang menunggoni. Bekerjanya sungguh-sungguh napa mboten? Mesti sungguh banget toh. Ora mungkin salah toh. Wes, jangan sampai salah, kerjanya mesti apik. Nah, menungso sapa wae kira-kira waktu salat kuwi rumangsa adep-adepan karo Gusti Allah. Salate khusuk banget napa mboten? Khusuk banget toh. Sampai kono-kono lali toh. Niku yen iso seolah-olah adep-adepan karo Gusti Allah. Niku la ilaha illa anta. Sing keri dhewe niku makom makrifat, wis لا إله إلا أنا. Ada orang yang sudah bisa merasakan seolah-olah Gusti Allah sudah merasuk dalam dirinya dan orang tersebut bisa merasakan. Contohnya nggih kados Syekh Hasan Munadi ngoten niku wau. Ndonga sekejap langsung wujud, akhirnya dijenengke nyat nyono, nembe menyat langsung ana. Imam Syadzili waktu niku nate berdoa, dilalah wonten gurune di situ, tapi Imam Syadzili mboten pirsa wekdal niku. Di dalam kitab Imam Syadzili ditulis Imam Syadzili berdoa umumnya manusia. Misalnya ya اللهم إنك أنت مقصودي, pokoknya ana اللهم nih. Sama gurune ditegur. Imam Syadzili, dongamu kok isih kaya ngono. Lah kudune pripun? Bapak guru wis gak ngoten. Jenenge sampeyan ku wis wayahe dongane kaya ngene, tapi ampun dicoba nggih. Dicoba nggih kena, nak ora mandi ya berarti beda dari Imam Syadzili ngoten pun. Jadi Imam Syadzili, doa kamu tuh sudah saatnya كن لي. كن dadiyo لي sesuai dengan apa yang ada di dalam batinku. Jadi Imam Syadzili sudah mengalami seperti itu. Jadi apa yang di batin Imam Syadzili itu saged nyoto. Tapi ngoten niku nggih mboten setiap saat. Jadi beliau bisa mengalami hal seperti itu dalam jumlah yang banyak. Sering-sering mengalami hal ngoten niku. Lah, mungkin saged jenengan coba. Nak mandi alhamdulillah, nak dereng mandi niku nggih kudu rumangsa bilih kula jenengan sedaya niku kedudukane marang Gusti Allah tesih adoh, tesih sak ngisore para sahabat, para wali, para ulama. Dadi ngoten niku. Kira-kira nak dicoba mandi napa dereng niku? Dongane gur كن لي ngono. Dadiya sesuai dengan apa sing ana nang krenteke atiku ngono. Lah, nak dereng mandi niki kudu rumangsa awake dhewe kudu isih berupaya nyedak marang gone Gusti Allah melalui ulama-ulamane Gusti Allah. Ngoten nggih? Pun ajeng ngene lanjut monggo. Nah. Jamaah saya ingkang kula hormati, ingkang dipun hormati dening Allah Subhanahu wa taala. Gandeng wekdalipun sampun waktu Isya, kita tutup rumiyin nggih. Jeng poso niki ngendikane Pak Kiai Sudarji libur nggih. Deres piyambak-piyambak. Ngoten nggih. Mungkin apa enten buka bersama kula ditelepon nggih. Nggih. Nggih, kula nggih wonten lho nggih. Makaten ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu punika, mugi-mugi saged manfaat dumateng kula jenengan sedaya, manfaati dumateng sedaya anak turun kula panjenengan sedaya, tansah pinaringan urip mulya donya akhirat, soleh solihah, gampang uripe, mulya uripe nang donya tekan nang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maos wal'asri sareng أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. Menawi wonten lepatipun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.